bapake sing ngene iki wis bapak tak melok guse kae rutinan kelas bapak ya Senin malam Selasa. Oh malam Jumat ngene bapak ya kaya umup krana selawatan rasane kok diruyah. Terus aja gumun karo sing babakan apal-apalan. Kadang tiang sakniki niku golek privilege. Apa-apa yang tahfidz apalan Quran ngene. Yang lebih penting sebenarnya daripada menghafal. Bukan kok berarti menghafal niku tidak baik, mboten. Belajar memahami isine. Dadi yo engko gini son jogo, yo gini son ngamalne ngono. Engko golek pondok nek iso ya sing belen. Ning kono ya apalan, tapi ning kono ya ana kitabe, ana hukum-hukume, jelasne fikih, jelasne napa, tafsire ya ana. Kan ngoten lho nggih.